Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu as-sayyidu Husain Afandi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammad dalilu lan anapun utawi dalil utawa petunjuk atau indikasi ala annahu ing atase sak temene Allah taala laisa iku ora ana lahu kaduwe Allah apa musyarikun sesuatu yang terlibat utawa melok-melok fi fi'lin ing dalem satu tindakan minal af'ali saking pira-pira tindakan atau bahasa umumnya disebut aksi. Fali annal hawaditha moko iku krana sak temene pira-pira barang nyar fi hadzal kauni teng donya niki sing ketok kabeh niki iku kabeh nyar ima iku ana kalane hiya hawadis hudutsu hayawanin muncule hewan siji berupa muncule hewan au nabatin utawa tumbuhan au makdinin utawa tambang au harokati atau hudusu harokati ngoten atofe au harokati utawa muncule gerakan wairil hayawanati sing sakliyane hewan. Napa contone kaharokatil kawakibi kaya dene gerak planet. Nek jenengan nyawang mendhuwur niku rak muter, matahari ya muter, apa meneh bulan ya muter, bintang ya muter. Dan niku pancet, jame pancet. Engko nek wayah bulan iki balik ning sebelah kono. Nah, suwe rono niku pancet niku. Niku kan gerak. Masih ilmu pengetahuan ngomongnya sing gerak iki bumine. Ya terserah jenengan sing gerak penting kan sami-sami gerak. Dan itu di luar kuasa manusia. Gerak-gerak muncul sing kados ngoten niku napa contone barang nyar modele ngoten mesti nggak ada sifat niku. Wariyah lan gerak angin. Ilmu pengetahuan saged jelasno muncul angin teko ndi. Nggih menika muncule sebab enten perbedaan hawa antarane panas karo adem. Antarane sing kena srengenge kalih mboten. Lah sing pas adem terus kena srengenge kan cos ngoten niku muni. Lah cos niku sing berefek sampai dadi angin dadi ngoten niku. Tapi wong kadang mboten wonten panas mboten napa-napa wonten napa nggih angin bawanter. Lah niku teko ndi? Mana ilmu pengetahuan nggih sampai di situ. Jelas noni. Mboten sampai detail ngoten mboten. Soalnya nggih sami ilmu pengetahuane niku bisa saja angin topan di Arizona itu disebabkan oleh kepakan sayap kupu-kupu di Indonesia. Niku namanya butterfly effect. Saking terbatasnya menungso. Kula kalih panjenengan mboten nonton sing roh. Sapa roh ngipase ndek kene napa namine kupu-kupu niku ngipase teng mriki wes ngeten kan cilik niku. Tapi terjadine angin topane ndek Arizona mriku. Kula kalih jenengan mboten nate ngertos niku. Jadi sangat terbatas pengetahuan manusia. Al harakatil hayawanati utawa muncule pira-pira gerakane hewan, pira-pira hewan wairil ikhtiyariyati sing sifate mboten milih, refleks, mboten milih, bukan pilihan sengaja dari hewan itu untuk melakukan.
tapi karena ada hal lain. Contohnya sing gerakan boten milih niku napa? Kaharokati numuwiha kaya dene gerak pertumbuhane hewan. Dari cilik sampai ke gede itu kan nggih gerak. Kula kalih jenengan ngoten asale ngono, saiki dadi gede kaya ngeten. Asale ndak ono, bahkan hanya bisa dilihat oleh mikroskop, tapi dadi gedene kados ngeten iki. Sami kalih napa kacang niku ndek biji kacang ndek jerone niku nggih oyote teng mriku, godhonge teng mriku, wite teng mriku. Tapi nek pas wayahe ngoten. Mau dadi kupuding grembyok merambat ning pundi-pundi. Lah niku kan senes pilihane hewan niku tumbuh. Mboten saged ngendhek. Nek pilihan saged ngendhek, misale kuku. Kuku kula kalih panjenengan niki rak mboten saged niku dikendhalekno. Ya napa nek ngendhalekno? Mandeko aja cukul, mboten saged karena itu di luar kuasa manusia. Nek ngethoki saged, tapi nek ngendhek muncul yang mboten saged. Kami niku wa harakatin ti'ashiha lan kaya dene gerak sigap. Nek teng kamus inti'as niku sigap utawa gembetere ngoten niku. Gembetere tiang, gembetere kewan. Yang di luar kendalinya, alhasilati yang terjadi bisa babil humma sebab demam. Cek moro-moro ngadeg, moro-moro rubuh ngoten niku. Niku kan di luar kuasa hewan itu. Masalan saumpamane, fahadhil asya umuko utawi pira-pira barang menika gerak-gerak menika iku minal badihi setengah saking barang kang wis lumrah. Badihi niku diweruhi tanpa mikir, tanpa penelitian, diterima apa adanya. Annahu tawi sak temene sa'an laisa iku ora ana lisi wallahi kaduwi sak liyane Gusti Allah taala minal makhluqati saking pira-pira makhluk dakhlun apa keterlibatan fi ijadiha ing dalem memunculkan gerak-gerak tadi itu wa ihdadiha lan nyiptakno gerak-gerak niku. Boten saged jawabane ilmu medis nggih, akibat demam akhirnya tubuhnya nggak bisa mengendalikan, utawa inti asal diartikan nek menungso menggigil, boten saged kan kaget menggigil sebab demam. Niku kan ndak iso niku kontrol gerakan menggigil niku. Dan niku sapa terus sing memunculkan niku? Alamiah saja yang boten saged. Wong nek ana kebakaran enak sebabnya ora sing seneng informasi. Oh ndak ada sebabnya. Tiba-tiba kebakaran ndak kira percaya mesti enten sebabnya. Wa mimma titik niku. Wa mimma lan iku setengah saking barang ya jazimu ingkang mestekno bihi kelawan ma kullu akilin sapa saben-saben wong kang duweni akal. Annahu tawi sak temene akil niku. Tiang sing duweni akal niku mesti mestekno niki lam yusawir niku mboten nderek bentuk sapa akil mboten nderek bentuk huteng akil bisurati kelawan bentuke akil alati kang huwa utawi akil alaiha ing atase lati. Salah satu yang di masih belum selesai. Sapa sing bentuk abuhu sapa bapake, orang bentuk sapa bapake akil au ummuhu utawa ibuke akil au ahadun utawa salah siji minal khalqi saking makhluk. Salah satu hal yang pasti ada gerak atau hal yang di luar kuasa kita itu adalah muka kita ini. Niku kan duduk bapak ibu sing bentuk nih. Aku tak milih ono opsine. Aku tak milih anak sing rupane kaya A B Z D dipilih. Enak nih. Cloning. Oh. Ya tapi kan enggak iso milih Rai. Rai kan enggak iso melok bentuk iki. Bibitnya itu. Iya, bibitnya iso dipilih tapi bentuknya Rai kaya apa kan enggak iso. Itu di luar kuasa manusia. Nek iso milih yo. Aku milih aku. Rai enggak iso milih. Tapi nek Ustaz kan iso Pak dia operasi plastik. Ya kan operasi plastik kono-kono. Cuma aslinya kan enggak iso milih wong. Nek operasi plastik beda wong ya. Beda wong tadi. Normalnya sampai beda do.
Fayuqalu moko dipun ucapaken ba'da dzalika sak sampune pembuktian niku wau. Apa sing diucapno innad dalila lafat innad dalila sak piturute innad dalila sak temene indikasi atau petunjuk ala tafarrudillah ing atase dhewekane Gusti Allah bi ijadi kelawan menciptakan bi ijadi jami'ima kelawan menciptakan semua hal dzikira ingkang dipun sebut apa ma huwa dzikira ingkang disebut apa ma huwa ya dalil iku nadhirud dalili bandingane dalil ala annahu ing atase sak temene Gusti Allah laisa Allah taala laisa iku ora ana laha kadri Allah mumathilun apa sesuatu sing madani fi dzatihi ing dalem dzatipun wala fi sifati lan ugi ora ana sing madani fi sifati ing dalem sifate Gusti Allah. Dadi dalile nek Gusti Allah iku Maha Esa iku padha karo dalile sifate Gusti Allah bahwa dia enggak ada yang sama dengan Allah, enggak ada yang sama. Ini sami dalilnya. Satu itu maksudnya enggak ada duanya. Maksudnya enggak ada yang sama dengan Allah. Bahkan kalaupun ada yang sama dengan yang sama dengan Allah saja enggak ada. Apalagi yang sama langsung dengan Allah. Ngoten tambah mboten nonton laisa kamitslihi syai'un. Ngoten saking gak ono e. Id krana naqulu ngucap kita fi ijadi kullim minhuma. Krana kita ngucap fi ijadi kullim minhuma ing dalem atau tentang ijadi kullim minhuma menciptakan atau nganakno masing-masing minhuma saking dua sifat niku wahdaniyat kali lain apa mukhalafatul lil hawadis niku ngucape napa laukana andai kata kana ono gunakan ing kono mujidani apa dua pencipta jawabnya fa imma moko ono kalane ayat tafiko yen to sepakat sapa mujidani apa mujidani niku fi ijadi kullima fi ijadi kulli syai'in ing dalem menciptakan sekabehane hal mimma dzukira saking napa mawon dzukira ingkang sampun kasebut. Kalau ada dua pencipta logikanya sami kali wingi. Kalau ada dua pencipta kemungkinan pertama dua pencipta itu bekerja sama untuk menciptakan hal-hal ini mau sing kasebut gerak hewan yang di luar kuasanya hewan itu, di luar kepinginane hewan. Nah, nomor dua kemungkinannya wa imma ayyakh talifalan ono kalane uga ayyakh talifa yen to beda pendapat sapa dua pencipta iki mang. Terus wayutimu waya ya tak mim nggih. Nggih. Apa iki? Oh, wayutammamu lan den sempurnakno. Ad-dalilu apa dalil niki ila akhirih sampai akhir dalil kama kaya dene keterangan takot dama ingkang sampun kepungkur apa makoriban setasan. Maksudnya dalil iku padha kali niki won. Wa imma ayah talifa. Pundi teng mriki niki lho. Ndi wis. Mriki deh. Nundi nih wa imma ayyak talifa fa ini tafaqo ngoten lho wingi di terusane wingi lah niki 21 wa imma ayyak talifa nih dadi nyambunge niki dalile niki sami maksude musannefe ngoten wa yutammamud dalilu ila akhirih maksudnya mari wa imma yakhtalifan iki wa imma yakhtalifa lan iki terusane di nomor 21 niku nyambunge mriku kaya dene keterangan wis kepungkur berarti tidak diulangi malih karena bulat ngoten malih fayas butuh maka terkonfirmasi atau tetap niku maksudnya terkonfirmasi annahu apa sak temene sa'an laisa iku ora ana
khaliqun apa pencipta lihadil asya'i kadwi hal-hal menika gerak niku wau illa kejaba Allah iku Allah. Jadi tidak ada pencipta kecuali Allah. Yo ndak nek mbah-mbah kan aku. Heeh. Nah sing detakno jantung sapa? Nah iku kan tak iso. Aku iso detakno jantung. Yang deken tak ingin iso. Kan ndak bisa. Kalau bisa menggerakkan seharusnya bisa kados tangan nih. Oh gerak mendek. Oh mendek. Jantung pripun? Getih pripun? Getih mlaku. Nah itu tidak ikut meskipun ada di tingkatan semedi tertentu niku gerakno getih niku enten, tapi niku wong-wong tertentu sampai pada akhirnya iso ngerosokke nyengojo gerakno jantung kalih tapi niku semedine suwi. Meskipun seperti itu loh tetap tidak bisa. Ada hal yang di luar kekuasaan makhluk memang. Pun wa imma sampai lagi. Oh, 16 menit lah. Lo tutupno sik nggih. Wa imma annatil kat hawadits. Lan ono kalane. Nah, ono kalane niki bali teng niki. Teng 22 halaman 22 sing imahia niku. Jadi masih nyambungi ke situ. Dalil bahwa Allah itu tidak ada partisipasi dari yang lain dalam hal tindakan di dunia ini itu karena semua hal yang muncul, hal baru di dunia itu ada kalanya berupa munculnya hewan, tumbuhan. Lah wa imma annatil kal hawadis lan ada kalanya lan ono kalane annatil kal hawadis sak temene pira-pira kedadosan niku barang-barang nyar niku iku harakatul ibadi nggih menika pira-pira gerake hamba al-ikhtiyariyati sing bersifat ikhtiari. Menungso bisa memilih untuk memutuskan bergerak atau tidak. Sengaja. Contone min nahwi qiyami zaidin kaya dene contoh setengah saking contoh niku nggih min nahwi kaya dene saumpamane qiyami zaidin ngadege Zaid. Karena Zaid bisa memilih meskipun ada gerak berdiri dan duduk yang refleks itu ada, tapi ini yang milih ada. Wa masyi amrin lan mlakune Umar. Wa nahwi dzalika lan sak piturute. Fa hadhihi moko utawi menika gerakan yang sifate wong iso milih niku wau. Aidon hali uga innamal mutafarridu iku angin pestine utawi sak temene sing dhewean bikholqiha kelawan nyiptakno hadhihi wa ijadiha lan kelawan mengadakan hati huwallahu ya Allah tok. Nek kula kalian jenengan gepuk, oh sing tok nggih kula gepuk. Sejatine nggih mboten, tapi nggih mboten saged damel alasan nempeling wong jebret. Lho iki sing nempeling dudu aku lho. Sing gerakno iki Allah lho. Akhire wong bales pisan, keplak pisan. Padha iki ya Gusti Allah iki sing gerakno. Mboten kenging damel ngoten. Tapi nek hakikat-hakikatan iku terang mboten nonton sing sanes Gusti Allah. Wa dalilu ala dzalika lan utawi dalil maksudnya indikatore petunjuk ala dzalika ing atase mengkono-mengkono bahwa yang menciptakan semuanya yang ada di dunia ini mau gerak mau apa saja itu Allah adalah annahu sak temene sa'an laukana andai kata ono al-abdu sapa hamba wal mujidah yaiku wong sing nyiptakno mengadakan wal khaliqo lan wong sing nyipta li fi'lihi kadue tindakane abet al ikhtiyari kang bersifat pilihan lakana yakti ngerti ono sapa wong iku aliman niku ngerti bitafasilihi kelawan rinciane tindakan niku lakin tetapi ilmuhu utawi pengetahuane abet bitafasilihi kelawan rinciane tindakan niku batilun batil. Cara yang ditakoni, nyapa kok tangi? Niku cara ditakoni terus ndak iso ya mbuh aku moro tangi ngono lah, mbuh niku batese. Nonton. Nyapa kok ngaji? Ya anu to, golek ilmu. Lah apa golek ilmu? Terus diterus niku mungkin mentok sampai dia enggak tahu rinciannya. Memang kalau masak nggih saya ngerti masak. Masaknya ngerti, anunya ngerti apa semua.
Tapi nek dirinci niku cara takoni siji mungkin ketul. Nah, ketule niku pun batese niku. Fa kaunuhu huwal mujida, fa kaunuhu mongko utawi anane abad wal mujida wong iku dadi wong kang mengadakan lahu nang tindakane yakunu iku ana. Apa kaunuhu batilan niku barang batil. Maksudnya sia-sia, enggak betul itu. Falam yabuko lah nek ngoten kedadosane falam yabuko mongko tidak tersisa illa kejaba apa anal mujida sak temene yang mengadakan lahu teng niku fi'il teng niku tindakan wallahu nggih menika Gusti Allah tok sakjane ta'ala halimuhurun Allah alladzi zat aujada ingkang mengadakan sapa ladzi baqiyatal kainati ing sisanipun pira-pira barang kang ana. Maksudnya selain yang sudah ada ini. Selain sing jenengan kula kalian jenengan ngertos niki, nggih terusane nggih tetep Gusti Allah. Kae ngoten tok nek tiyang tauhid mandengi niku. Cuma wonten papane, mboten kenging di beber temu dipundi kangge niku nggih dipentung wong. Walam yusyariku lan boten ngancani utawa terlibat huteng niku fi'il huteng niku Gusti Allah ding fiha ing dalem niku asya balik teng dhuwur atau kepada hawadis sapa musyarikun wong kang terlibat liyane Gusti Allah. Jadi ndak ada yang terlibat itu Allah tok. Nek Kanjeng Rasul langsung ana tiyang baca, ana tiyang napa roh napa mawon niku Gusti Allah lah. Kanjeng Rasul langsung ngertos nek niku tindakane Gusti Allah. Tapi ngertos papane kapan muni ngoten niku. Pas ngantri teng mobil, ngantri teng napa pom, moro-moro nyalep. Oh iki kersane Gusti Allah. Lah ngomong ngoten pentung wong. Mboten tepak soalnya. Tepak tapi gak tepak ngoten. Ungkapane bener tapi maksudnya salah. Ungkapane bener kabeh terai Gusti Allah, tapi nek didamel ngoten niku nggih rusak negara, mboten ngoten pas. Pun kinten-kinten niku menawi enten sing ketinggalan to napa. Mboten enten. Mboten. Pun. Nggih pun mugi-mugi ngelabeti niku teng manah kula kalih panjenengan sedaya. Wa dalilu ala butlani ilmil abdi wallahu a'lam bissawab bisiril Fatihah. Rabbi fanfa'na bi barakatin wa dinal husna bi hurmatin wa amitna fi tariqati wa mu'afatin minal fitan.